Malah luwamu lah. Anakku ini di mana? Sepodo ning kamar mandi. Iki kabare. Ndi lala. Saya ning kamar mandi. Iya nak tolong ya. Iya tak bojahe malah ndelek. Mas Yuda kan nyandi karo Salim. Iki lho bodho kolim. iki Bu, ye. Iki bodhe konten bodho ora. Celana nih, Pak? Naik. Ayo karo mama ayo. Ben Yo pacar ya. Yo ketemu pacar. haleluya.